Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi istofa min ibadihi al-ulama wa akrama min humul awliya. Wassalatu wassalamu ala sayyidil anbiya sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum ila yaumil ma'ad. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Hadratil muhtaram al mukarramin habaibana al aizza wa ulama'ana Al-Qurama, dan juga yang saya muliakan para kiai-kiai, para ulama-ulama ingkang boten saged kalau sebat setunggal-setunggal tanpa ngirangi hormat ta'zim kawula. Para hadirin ingkang kawula muliakan, dados niki Recep niki maknane kathah pelajaran. Mboten namung masalah Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tetapi ingkang cinta Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kanthi tenanan ngantos tenggene Al-Qur'an disebut itsnani. Napa niki? Idh yaqulu li sahibi la tahzan innallaha ma'ana. Mboten wonten sahabat ingkang diceluk secara jelas sahabat kados Sayyidina Abi Bakar As-Siddiq, ingkang sampun rel remen tenanan kanthi Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Remen tenanan kanti keluargane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Niki termasuk pelajaran napa niki? Isra Mi'raj. Niki tingali. Niki kula dipeseni kalih pesen gedhi-gedhi kula nggih. Ngapunten nggih gedhi-gedhi mawon niki. Niki mboten wonten tiyang cinta dumateng Kanjeng Nabi kados Sayyidina Abu Bakar radhiyallahu taala. Niki Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq niku angsal nama julukan As-Siddiq niku mergi nalika Isra Mi'raj Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam punika langsung percados kalih ceritane Kanjeng Nabi. Lah niki zaman sakniki mboten. Nggih to nggih. Diceritani Islam ora patek percaya. Nggih. Wis pokoke pengin ora patek Islam sithik-sithik, nggih to. Nemen-nemen ora pantes, nggih to nggih. Nggih. Lah niki. Nek ora patek percaya sithik-sithik. Sithik ae, nggih. Neng Abu Bakar As-Siddiq niku pelajaran Isra Mi'raj niku nalika dikabari pokoknya agama Islam Kanjeng Nabi mun dawuhan niku langsung sak nalika pokoknya aku percaya. Benten kali zaman sama niko kapan diomongi Islam sedih-sedih wae nggih.
maksiat-maksiat sithik, nggih. Wonten sing diarani maksiat jalan, ibadah jalan. Nggih. Niki dados Kanjeng Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq oleh percados dumateng Kanjeng Nabi, oleh seneng kelawan Kanjeng Nabi. Ngantos nalika ramanipun Abu Bakar As-Siddiq masuk Islam punika dawuhan tenggene Kanjeng matur, kok umpama sing Islam iki keluargane Kanjeng Nabi, niku luwih seneng tinimbang bapakku sing masuk Islam. Tegese Abu Bakar As-Siddiq cinta kepada Ahlul Bait. Menika lebih mencintai daripada keluargane Abu Bakar As-Siddiq. Niki tingali. Abu Bakar As-Siddiq mencintai Ahlul Bait melebihi mencintai diri beliau. Mencintai Kanjeng Nabi lebih mencintai daripada diri beliau. Percados dumateng Kanjeng Nabi melebihi dari diri beliau. Sehingga Abu Bakar As-Siddiq saat ini mendapatkan gelar julukan As-Siddiq. As-Siddiq ini wong sing tenanan. Niki dawuh para ulama, wong tenanan niki ngandhape para ambiya sithik. Niki kedhik mawon. Niki mugi-mugi saged tenanan oleh nyekeli agama Islam, saged tenanan nyekeli dawuh Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lan mugi-mugi kita dikumpulaken benjing wonten ing yaumil kiamah bersama beliau. Amin ya rabbal alamin. Semantan atur kaula nyun aking pangapunten akhirul kalam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.